L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Directora Kishkaya di Shuku, Songko Kementerian Volksgezondheid, Angonimator on tanggal 3 September, tahun rong evu selikor, kahanani on negara Suriname, isik kritis banget. Sektor perawatan nate ake jaman susah amarga kahanane pepayangi banget. Saben dino ana ake sing padha ketularan saka COVID-19 lan sawangane ora ana kemajuane. Direktur Rakesh Gayada Suku nyuwun marang wong sing padha ketularan COVID-19 iki kudu ana ing isolasi omahe dhewe-dhewe. Kementerian Buitenlandse Zaken, International Business and Internationale Samenwerking ngumumake ing pikuro saya nerusake menyang mule warga uga fasilitas diaspora Suriname khusus wong sing poto lair ono negara Suriname lan saiki duweni nasionalitas liya wiwit tanggal 1 Oktober bisa liburan tanpa visum ono negara Suriname. Konco-konco songko negara Suriname menehi rumah sakit 5 donasi campi-campi songko negara Londo kaya dene Mungra Streek Ziekenhuis Nikeri, Streek Ziekenhuis Marvina, Regionaal Ziekenhuis Wanika, Slans Hospital, lan Sint Vincentius Ziekenhuis. Ono ing container loro, ono kursi roda, tutup lan tutup krono, hand sanitizer lan amben-amben sing kanggo rumah sakit. L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi dins Suriname.